Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Salsa. Kula saking SD Negeri Wirang Setunggal. Ingkang diwanjuri sing kula hormati, kula badhe dongeng kanthi judul Kancil lan Ratu Penyu. Senajan pisan pindho udane wis gelem jeblok, nanging isih durung bisa mulihake kahanan alas warna cerita sing kaya semesti. Merga ora kuat ngrasake panas lan hawane srengenge, Kancil banjur kungkum ing tlaga cilik sing manggon ora ada saka sisih segara. Pinuju enak-enak kungkum, dumadakan Kancil krungu swara njaluk tulung. Banjur ana sing butuh pitulungan, Kancil banjur mentas lan resik ing endi sumbere swara iku mau. Samu kuwi digoleki ngetan mulan, dumadakan Kancil nemokke sumbere swara. Saipo kagete Kancil bangun sapa sing njaluk tulung iku mau. Jebul sing njaluk tulung iku mau ratune penyu, amarga kagubet jala. Ngerti kahanane Ratu Penyu sing nyeruhake sanalika tuwa kasulas ing atine Kancil. Banjur Kancil nglaki Ratu Penyu mudangi jala. Masya jala wis ucul, masalah isih durung rampung. Jalanan Ratu Penyu kudu dibalekake menyang segara supaya ora mati. Kancil banjur nyuwun Ratu Penyu menyang segara kanthi ngetokake sakabehe karo sami. Aku ngucapi matur nuwun banget menyang Kancil. Mangga kowe nyelametke uripku. Kowe duwe padhal apa? Mengko aku sing bakal mujudake, ujare Ratu Penyu. Kula mboten gadah panyuwunan menapa-napa, tumaping pandhianten mawon kula sampun seneng, Kak. Wangsulane Kancil tansah gawe atine Ratu Penyu gumun. Jaman saiki kok isih ana sing duwe ati tulus kaya sing diduweni Kancil. Ya, yen ku pancen kowe lan duwe padhal apa-apa, aku ora meksa yen nanging tandha memitra antara aku lan kowe. Tak jaluk kowe aja nolak sing bakal tak dhewekake. Piye, kowe gelem apa ora? Kancil mung bisa meneng lan mantuk. Saiki kowe nulung menyang gegerku, mengko kowe bakal tak duduhi pula apik ing seberang kono. Biasane oleh tawaran sing kaya mangkono, Kancil mung bisa nyanggupi lan mung bisa mantuk. Merga oleh tandha sing kaya mangkono, Kancil banjur munggah ing gegere Ratu Penyu. Untunge dina kuwi ombak kepetung anteng lan saengga lungane Kancil bisa lumaku kanthi lancar. Pinuju tekan papan kang digarapake Ratu Penyu, Kancil ora bisa nyidakake rasa seneng amarga ing ngarepe sesawangane. Babar pisan ora ngira yen ing ngarepe iki isih ana papan resik tanpa larahan. Papan sedaya hebat banget ya. Hebatnya piye, Cek? Amarga papannya resik tanpa larahan. Iya, aku tadi pengen. Kira-kira bisa wae ya? Bisa wae. Lah nek syaratnya. Syaratnya apa? Syaratnya gampang kok. Kowe cukup meluangke waktu kanggo ngisi lahan disikin segala. Yen penggawean iki kowe aja dhewean, kowe kudu golek bakune penggawean. Yen kowe sanggup, aku lan rakyatku gelem melu nyewangi kejatanmu. Piye kowe sanggup apa ora? Iya, aku sanggup. Dina cedhake Kancil dalah warga alas liyane padha nglakokke sapu laut. Sawijing usaha kanggo ngisi pesisir saka larahan, yaiku Kancil lan Ratu Penyu nindakake sapu laut bebarengan lan warga liyane. Sing jenenge pantai kuwi kudune kang ngene, resik tanpa lahan.
Ujare singa sing wektu iku gelem melu nindakake sabla. Iya ya, pantai ku kudune resik. Yen wis resik kaya ngene, aja diregeti maneh. Oh iya, sing kok ngregeti bakal diwenehi pidana. Kira-kira pada saujak apa ora? Saujak. Sautane kabeh kewan. Wiwit dina iku tekan seprene. Gisike cedhak omahe kancil resik tanpa lahan. Amanat saking cerita wigati njaga kelisikane lan kelestariane jagat kanggo sakabehe makhluk ing bumi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.